Aska. Ya tangi turu. Ayo terus kok baik saya. Masuk mas sampai doa. Lah ira sak ngolet. Ayo kan. Bong sak isuk ah. Mau di review nek ngene. Lah. Narap sih dulu cepat. Apa? Lah, baik kerdus. Gede dhewe ya, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channelku Judi Jerman. Oke lur iki ceritane isuk jemur jam 6 aku wis ngetan nek ngene jaranyar iki lur. Marani bocil lah sak turu terus kayak tas tangan ibune kaya. Iki arepe tuku sarapan lur nek ngene togo ngarep omah. Iki sarapane mau macam-macam terus regane ya murah. Iki surane delok lho rengko tak sepi lho no iki bareng ngene tak mlaku. Mlaku bae mergo pewarek ngarep omah mbek bocil iki ayo. Tak sepi lho engko. Iki lewat nguri omah iki. Enggak kuat ngarep ngono mek 5 langkah iki wat nguri. Oh, bocil. Oh, iku lho, dodolane. Wis rame, isuk-isuk mergo wae wong sing pe kerja-kerja niku tuku nek ngono kabeh. Saya. Iki nek Kak, nang iku rame antri biasa lho. Wis rame sing tuku-tuku iki. Iki nek pojokan pondok. Podok ini isore gitu. Ada ke apa kan hari ini? Hah? Ayam bakar jar, sing aku ayam ini pinggir ya, ayam kuning. Oke lor kita sepi lah menu-menu nih. Iki dok, Bali tahu. Sampai itu. Terus iki telur, yo po Bali yo nambah tahu. Terus iki ayam bakar, sehingga ana telur ceplok, iki ayam kuning, lagi jeroan, terus iki cumi, nus, asingki kerang, terus ya ono kentaki barang gilor, ono sambele, ono keresingan tempe mie, terus kates, jangan kates, lagi sing ayam kuning gilor. Nek ini sak porsi murah lor, ₹5.000. Kalau tak sepi lo, ono benre be, regane lor. Nek sing pengen tambah iwak dobel ya oleh tapi yo regane seje lur. Iki nek gak isu yo aman sedik wis entek wis tutup. Mergo rame nek warunge cak hari iki lur. Ya iki yo. Wong kerja-kerja sak gurunge anu sing gak sempat masak niku mesti tuku rene kabeh. Lah sing tuku yo wong wado-wado utawa desa. Wis pokoke macem-macem teko daerah. Lagi tak sepi lo. Oh, serba 5.000. Eh siwak macem-macem 5.000. Masuk. Oke. Iki sing tuku wis mulai antri iki lur. Oh, berjajar-jajar. Biasanya jeruwen tak jerentek sampai gak ketok babule. Wes ya. Awas. Kita tahu dah rukun guys mari. Awas. Oh wes. Oh, nek cari wes jam
limo paling loh, wis mateng loh. Limo loh, wis mateng. Jadi aku mari subuh jam telu pas lunga kok ya wis siap-siap. Iki wong-wong sing ngapain kerja-kerja sing gak sempat masak ngono mesti tuku ngono kabeh lur. 5000-an murah. Iwake mau macam-macam. Ana aku. Oke lur, iki review sing gawe tak sedono. Iki 5000 lho. Iki ayam kuning, iki ayam bakar markene ya. Kita sepilo sing ayam bakar iki, bocil iki ayam bakar. Tak sedono lur. Ayam bakar 5000, wis oleh sego ayam bakar. Sing iki ayam kuning. Nek kono menune mau macam-macam mau tak sepilo kasih kawitan. Ono cumi, ono kerang, ono kentaki. Nah iki sing ayam kuning. Lima ngewu lur murah ngene. Oke lur iki nek bocil sarapan. Iki wak bumbu kuninge mau asem bocil iki ayam bakar. Iki bocil langsung mangan kok dilungkas pe berangkat sekolah. Tapi man ndonga sik bismillahirrahmanirrahim wa ma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Cerita sepi lo mana lur mau burung anu. 5000 sak meneh kae iwak ayam. Ayam bakar, ayam kuning, cumi-cumi, macam-macam lur. Ya ono mine. Ono bumbu kates. Ono kering tempe ini, ono sambele goreng bareng lur. Langsung diulet dari situ ini lor. Thank you.
Enggak usah. Oke, lari gue sentek. Sekarang balungnya bocilnya gantek karek rong puluhan ini. Tak belum entek, nah tante ini bisa. Enggak, aku jam 11 ya, tapi betul lor. Ini bocilnya langsung ke atas jari ke sekolah. Iki belalah aku ngicipi sing ayam bakar. Iku mau apa ayam kuning kuwedhi sambel lho. Wis bojole jatuh sik lho aku tak mangan dhek. Sing ayam bakar iki lho. Karek 20-an. Bojole gantek. Porsine termasuk wakil lho, mangane bojil. Cacilik rata-rata kan mangane saiki dadi yo gantek. Ya nak kates mbek mine ya iki ya. Mbake gedine ngene 5000. Sing ayam bakar iki yo kurwoso. Mau sing aku bubuk kuning wedhis rasa enak bumbune. Iki yo mantap rasa iki. Oke lor iki wis mari mangane. Ya aku dhewean pego bocilik. Kados siap-siap pe sekolah. Wis jam. Bocilik wis seragaman, mari adus. Iki mau keseruan tuku sarapan nek ngarep omah lor tau. Serba 5000. Iku iwake mau macam-macam ayam bakar. Ayam kuning. Bali ayam terus tahu kerang
Kentucky, ono cumi. Wis kare mile lur, sak porsi 5.000. Engko nek tambah iwak biasane siji maneh regane. Nang iwake yo gedhi-gedhi Mas yo 5.000. Wis kanggo aku gerang iki pas nek cilikmu kakehan sampai gantek bojile. Iku tempatnya nek ngarep omah nek pojokan Pondok Putri Sunan Derajat nek warung Asik. Nek wong sing arane warung Cahar. Sing tuku yo mung macem-macem nek tonggo desa, desa wadon-wadon niku ngerti kabeh mergo murah 5.000 dadi rawame. Iku mau gorong pantek rame mergo sak isu. Nek janji wis soto awan lu. Wis jam 6 luwe ngono ku rawame sampe antri ngumpul biasa lho. Ya selor sampe sak menahe keseruan sarapan isu karo bocil. Jolali tak elang mana di subscribe channel YouTube Beauty Jerman. Di like, di komen lor. Ditunggu video keseruan liane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai apa? Pakai itu. Oke, besok apa? Kan masuk jam berapa? Nggak geli satu semua. Bocili gitu, kelihatan-kelihatan lor. Sekolahmu bareng sama Asmi ya?